Ya kan terus weh. Ingat, wong murid aja sampai kacang lupa karo politik. Iya Pak. Sudah sekali kampungin pada karo isun. Abdidal Doro Gusti Prap. Ora wirang karo keyakinan masa lalu nesira karo isun pada masalah berkhianat jika nanti meletup melu nyebarangan perkembangan ajaran agama Islam ning Caruban Nagari sing wis jelas pun masih kerekap pada sakon wilayah isun anak ing Pajajaran. Gen ora apa-apa isun ngianati pribasane tinggal Pajajaran. Wis siap nanggung segala resikonya. Apapun sing bakal terjadi pribasane bakal tertanggung lan dihadapi marang isun dibangbakan. Wis dihitung untung kelawan rugi. Iya. Dihitungaken apa sing bakal terjadi nih? Tekad pati lalining jiwa sira. Prajurit Pajajaran ajakan isun. Ayo mari pasukan santri. Siap. Dikumandang lagi. Ini harkat dan martabat citra karya wibawa isun termasuk sila tinggal santri itu ya. Wijine tangan pakai tanggung piagum Pajajaran. Dihadapi para santri. Aku kampung ikan tembung coba.
Hit